Yai Prabu Darmaji Prasaja yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhaki kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembug karo si Werkudara supaya anak-anak nyandet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Lima Sada. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen Panakawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ing negara Ngamarta. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel, ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki Antasena ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tunduk lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati. Paman ora mathuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora mathuk, ora iki Antasena ngopo? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep ngopo? Lho, aku nlesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuhing wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning dithik-thiki sik, dawuhing wong tuwa kuwi apik apa ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nglesih karo bapak, sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka diparingke Siwa Ndarawati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndarawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti mung nyilih pustaka Jamus Lima Sada, kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arep nggo ngopo? Dienggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditu tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu mung kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Lima Sada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Lima Sada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwaneni karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu. Arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Merga mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah.
Sakaremu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir majelis diwa. Wah, bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si bawa werku aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Lha kok dadi kaya ngene kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipeke kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak bek. Pak, iki tak bek ngono kok mung wonten disak. Edan mula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaken supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to berguguk utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ya jagat mangstungkur wayah loro jagat lah lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuhing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesti Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jer panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntaning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Ngamarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Projeng Darawati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa ya